Selo kang arep watu prakiti kang arep sebut kang katingal dari diri Prabu Satrane. Prabu Sima bareng panguwasa Ludaya. Sumudul ing karo-karo karnitur kagiri-giri
Koro-koro yang salah mongso mari besen sedino ono lidu kafe itu barat du khusus kakak diolesis tenco kang batik terceklu kang batik palekku Ah.
Ayo Olot Semara. Wah. Lo. Pamungkas, wah, lo, yen keno, yen padai, lo, Yeah.
kang gawe Allah gunane wong lupa. Satema Aterto Meling Ato Tanggara Mering Awak Nabi Ku Notutupan Serno Amok Zoro Merata Daya Merata Daya Lutiro Amok Amok Zoro Merata Daya Merata Iba Kaya Modo Modo Wah Tetia kalo angka wijaya Wow. Manggolo cahyo muda Elok, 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 elok
manggala cahya muda. Mas Yun Sewu dikontrol Mas. Bapak tim keamanan monggo. Ayo Mas. Sing gawe kerusuhan dicepengke mawon. Thank you.
Dumateng para kadang sedherek kabeh kakung dalah putri. Paripurakanipun para kadang putra atur pasugatan saking keluarga besar Manggolo Cahya Mudha ingkang pujil saking tlatah Ngebrang Reca Kecamatan Ngadiluwe Kebawah ing Kalaten Kabupaten Kediri. Ingkang dipun pangarsani dening Pepundhen Pitapa Paparita ngaturaken agung panuwun kathah pepindhan. Khususipun dumateng Bapak Hartono sekeluarga. Ibu tadi terpuni kau Margio, angit anakan utawi neta akan ikat putranimun, ikat binarengan asmo tining adik Zaki Julio Rizki Prakarsa. Mungkin opo ikat datus kekayu adimun, taca binarengan tining Gusti Kang Maha Agung, binarengan minujeng, binarengan kelancaran opo ikat datus kekayu adimun. Mugi Bapak Hartono sekeluarga tansah binarengan rezeki ingkang lancar. Tansah pikantuk wilujeng kalih saking sami kula tetepi saking sedaya rumito. Kula minangka sesulih saking warga agung Manggolo Cahya Mudha ngaturaken agung panuwun kathah pepindhan. Mugi boten kata luwen ngaturaken agung panuwun khususipun dumateng Bapak Tim Keamanan khususipun jajaran Kapolsek Tugi Koramil ingkang sampun rawuh Bapak Babinsa soho Bapak Babim Kamtibmas ingkang sampun rawuh ngaturaken agung panuwun ingkang sampun kersa nderek jagi keamanan anggenipun para kadang putra angayahi wajiban ing medal titik punika. Mugi ngaturaken agung panuwun khususipun dumateng kanca-kanca seniman seniwati bolo-bolo jaran khususipun boten lengkung pasar Kabupaten Kediri kang sampun rawuh warga agung Manggolo Cahya Mudha makarya sinarengan dening AGS Pro Audio mbok pilih wonten kalepatan agen kula matur nyuwun agung ing saputra sing kangge sami nuwun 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 asli thank you.
Sandra Kandi. Diam, diam, aku jatuh cinta kepadanya, oh ling-ling. Pada suatu hari yang indah, di pesta ulang tahunmu, diam, diam, dia menciumku, hadiah ulang tahunku. Ling-ling sekarang sudah tiada lagi, dia kembali ke negerinya. Tinggallah aku seorang diri, cinta bersama di hati. Thank you.
Luka tak hati-hati, kapan kamu balik? Baca eng-eng bengi, kudung aja iki. Do Gusti nyuwun
suwun pangayoman dumateng kita sarombongan kesenian Jawi asli merelestari kabudayan Jawi do Gusti ingkang maha murah ingkang tansah kersa paling bebungah mila monggo aja lali manembah nanging aja amung sakwiya-wiya Budaya garwa bagus kita asal musaka wita tak jaluk bali dati mengetan kita asal musaka lo tak jaluk ikal bali mangulor kita asal musaka lo tak jaluk bali mangulor kita asal musaka kita tak jaluk bali mangido yo garwa bagus ikal ikal bali ono ing papan dunungu yo gar waroko manggolo cahyo budo asiloha ea lo dumatang perkataan sudah sabri kakot dalam putri pari pero akhiripun poro kadang putro atur pasugatan dok pilih buatan kalapatan akhir kulo matur kulo minoko susulis saking keluarga besar rumah golo cahyo mudo nyut agungi samudro sing pangaksam agar kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh luwun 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 thank you.